Komplek. Assalamualaikum. Komplek. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ahli kubur. Assalamualaikum. Komplek. Assalamualaikum ahli kubur. Kono mati dhewek. Dene ngerti. Wong disauri kok ya nek wong mati kan ra nyauri. Lah riko di assalamualaikume jawabane elek banget. Riko kok nganggo selimutku iki selimut wis tak kumbah. Ge anyes. Ngopo dinggo? Empuk. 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 Riko rung atus ya. Ratus. Atus yo. Kono adu dhewek. Tak dusi ya. Kono ki urip kok ngotusi. Aduh. Assalamualaikum. Komplek. Ya Allah riko dosa ya. Riko asline sadar apa ora sih mbok kaya ngene? Yo. Sadar apa ora? Ra. Ora sadar. Ra. Lah ayo tak periksake yo nang rumah sakit yo. Periksaan dhewek. Tak tes Riko. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Omahe ngendi? Omahe ndi? Omahe ngerong. Omahe ngerong. Iso guyu ora? Hei. Riko ke janjane rupane ayu apa elek? Elek. Jarene wingi ayu sak Purworejo. Saiki meni elek. Hei. Eh. Hei. Eh. Hei. Eh. Hae. Ah. Eh. Hae. Ah. Hae ayo guyu. Hae. Ya. Hae. Hae. Ha. Oi. Anjing gelek tahangi meneng yo tak jam mlaku-mlaku yo. Yo nyak dodolan rewangi, Mbok. Dodolan luwe, badan luwe. Ora payu. Mbok kowe kadang jengkelku tobat-tobat. Orang ngamuk meneh ya kayak gini lah teman-teman namanya orang tua. Yo. Wis ya, Mbok. Njaluk dungane ya. Luwe, Njaluk dungane. badan luwe. Njaluk dungane laris dagangane. Sandang pangane gap. Laris. Laris ngono. Ora payu. Laris. Badan. Walah, riko encen elek banget dungane. Laris ya. Badan. Laris ya. Badan. Laris ya. Badan. Laris. Badan. Laris. Badan. Ora payu. Anaknya gue duit ke gue sapa yang gue Riko, Mbok. Ya Allah. Ya Allah, belek. Ya Allah. Belek lutek. Duwe wong tua si Cijan. Mbok, Belek Mbok, lutek. Mbok. Dongake laris ya. Laris badan. Wis laris dhisik, alhamdulillah.